Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas Haji Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Yoyo. Pripun, sehat nggih? Alhamdulillah pinaringan rezeki sehat walafiat. Syukur Nadianto, sakjroning pandemi rong tahun jenengan rezekine isih Banyumili kula melu seneng. Banyumili tangise, po. Loh, kok iso? Bos, sampean kula kabeh niku nggih terdampak. Dadi sampean rezekine seret, kula nggih seret. Niki sing diarani senyawa. Oh, senasib sepenanggungan. Nggih. Senasib dan sepenanggungan ini alhamdulillah dalu niki leres panjenengan ngendika bengi iki sama-sama mendapat rezeki dari Bopo Haji Haryanto. Lantarane nggih. Aku meh ora katut e. Kok iso? Lali ngebel kula keri dhewe, Mas. Lho sampean iki wis ditetapkan sebagai pelawak tetap wonten ing garasi mriki kok ya. Nggih, aku lho pun usul kok sing ditamplekke bis ki aja mung Gatut Kaca, Werkudara, Janaka mbok sekali tempo bis siji gambare gareng ngono piye? Yo gambari garengnya angel sepiro gampang Mas Gareng. Ning pertanyaannya, engko lek njur bise digambari gareng, pertanyaannya sing numpaki gila apa ora lha kuwi lho. Mangsamu aku wis nethek dhewe ngono apa? Iya. Sing jenenge penampilan ki lak penting, mulo dipilihke satriya-satriya sing linuwih, sing patut minangka tapa tulodo. Betul, betul. Oh, ya sing ganteng, sing ayu kaya Sri Kandi nika. Apa yang tertempel di bis Haryanto itu merupakan contoh kehidupan manusia. Kok iso? Loh kaya Bima niku wonge tegas, jujur, ora tau napa botse. Adil. Adil. Kaya nika Janaka kalih Sri Kandi itu kehidupan sejoli antara pria dan wanita harus selalu bersama-sama. Yang gambare Gatut Kaca. Gatut Kaca. Gatut Kaca nandake wong urip ki aja nganti ora duwe cita-cita, buatlah cita-cita mabur setinggi langit. Semar kuwi jelas wong urip kudu duwe panuntun, mergo Semar niku nuntun marang satrio-satrio utama. Anoman kok tekan kethek bareng apa? Enek aku browsing kok enek sing gambare Anoman ana. Anoman kuwi warnane putih, urip ning donya kuwi kudu suci, resik, kalis ing dedosan. Ya. Pancen sampean iki dagelan sing kondang ampuh, pinter, cerdas yen kon oncek-oncek ngono kuwi. Alambuh Mas aku iki. Aku tenan aku iki bola-bali ditimbali rene iki lekku golek apalan iki nganti kentekan. Wis, PO Haryanto. Ayo. PO iki jelas perusahaan otomotif. Kuwi singkatane PO. Haryanto. Haryanto ki hari-harinya melayani penumpang dengan temoto tegese tertata, ora serampangan. Jadi PO Haryanto itu selalu melayani penumpang dengan tertata, rapi, ora gawe kecewane konsumen. Ya. No, wis takon meneh, apa meneh? Ya teruse no. Apa? Garwane Pak Haryanto lah Ibu Nurhana. Kuwi. Nur kuwi ngarani cahya. Hana kuwi saka tembung ana, dadi Ibu Nurhana kuwi ana cahyane utawa aurane. Ora beda kowe cahya Kuntadi. Terus cahya kuwi sing ngarani cahaya. Kunta kuwi senjata. Di kuwi saka tembung adi kuwi gedhe. Jadi senjata mungkin gede turono cahayane. Kemeruh kuwi ora. Kemeruh. Wah, aku ora kemeruh piye wong aku wis ngecekesi yo. Heleh. Ayam. Iki bocah iki ngejak dadakan terus kowe.
Lho sing jenenge jaman saiki lho Mas Gareng, yen setelan sok-sok ki gandeng saiki lah ana media sosial kaya YouTube ngono kuwi sok-sok kuwi gampang ditebak karo penonton wong piyayi ning YouTube kuwi mbenbengi mirsani wayang. Betul, betul. Mula yen awake dhewe tidak mengasah kecerdasan, ora golek inovasi yang baru, iso ketinggalan jaman ngono. Betul uno. Mas, betul. Apalagi pagelaran wayang kulit Malabar ini istimewa. Istimewane sindene pirang-pirang tur dipilah. Limila sinden sing lungguh kene iki. Iki sing warnane ijo iki. Iki sinden sing urung gepok senggol. Sing sing suci. Iki. Oh. Yen sing nang isor iki sinden tatu arang kerajaan ya iki. Ya aja ngono sia-sia ora. Saya iki wis janes iki ireng iki. Sapa iki? Oh, pelupa. Sidan Purwo dadi pelupa. Mbak Palupi kok pelupa orang. Sing pelupai kowe-kowe ora. Mungkin akhir nembang mesti lali kok. Iya. Ini lek sing niki nggih, sing teng nginggil niki gawan kula. Madangkara Group termasuk sing nomor 3 Mbak Elisa ini sudah ditetapkan oleh Pak Jokowi sebagai Madangkara Group niki. Dadi ya entuke ya wis esuk ya 250 lah wis ah. Yo. Ngopo? Iki Mbak Sidan wis S3 kok 250. S3 ki lak apa-apa gelar sarjana ning kene kudu prihatin dhisik ngono kuwi. Dek kan warga baru ngono. Ah, pancen dalan iki tukang ngapusi. Bisa. S3 kok kudu warga baru. Tapi ndak apa-apa, semuanya itu diminit diatur oleh seorang dalan. Nggih. Ora jeneng ngapusi ning diatur. Betul, betul. Nggih, matur nuwun Mbak Elisa nggih. Nggih. Ijih sami-sami, Pak Dek. Nggih, sami-sami. Kok metu sapi-sapi? Sami-sami. Kupingmu sing bosok kuwi, sami-sami kok. Sami-sami. Ijih, ampun bodhek to, Pak Dek. Budek kok budek. Cih, sami-sami. Sami-sami. Iki genangi ana komendane iki, komendane iki. Heeh, oh, mangan malah. Aduh, mati aku ora. Komendane ora tau nembang mangan terus. Ya wis bene. Iki lak bintang tamune akeh. Akeh mulo. Lah, iki aku aja kakehan ngomong. Bintang tamune sing. Lah iya, mulo saiki kudu ngangge apa kuwi jenenge kesepakatan. Ah. Ada peraturannya. Ah. Bintang tamu ketoke sak deran kok ora iso der ganti liyane ngono. Ayo. Paten. Ayo pokoke urutane ya bar sampean kok Mbak Mimin Apri kok ketoke ora iso der-der. Ndang kon mulih ae ora. Pokoke Mbak Eka munggah kok ora der, mulih ngono ya. Bintang tamu 2 menit, 3 menit ora lucu, ora mutu, paten. Iya. Mimin dan Apri yo berpacu dalam melodi kutang tang tak ndang tang. Oke ya yuk dados. Monggo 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 Mbak Sinden. Lagi Mbak Mimin Apri yo 1 2 3 ya ayo ndang ora dhewe kudu ayo iya ketekan terus sida ngopo-ngopo yes diancam ya jas santai ojo semelang ojo semelang pripun mas aku gede pangapurane tak kei wektu sik ayo wis iki duet presiden sing lagi ngetop April Mimin iki iya ah sapa jenenge April Mbak Apri dan Mimri. Ayo. Mimri. Jane dalu niki kula mboten katut kok, Mbak Nimbuk. Lah kok kersa tindak mriki yen ra katut. Jane mboten katut wong sinden semanten ayu kabeh. Ning menika wanter kendi kepanipun Mbah Suroto. Suroto sapa? Bapakipun anu Pak Nur. Ya, Bu Nurhana. Pokoke sinden sing lencir kuning nemu giring saka laladan Klaten kae kudu katut ngono kuwi. Mergo kuwi iso nyingkirke
mbahmu Putri nek bengi iki beliau iki mong kesengsem karo aku kayung-yung karo aku ngono lho Mas. Kowe kudu katut Pak Haryanto mau wis ngendika. Pripun? Mimin kudu katut mergo selirane sopir bis Pak Haryanto iku. Ya ora sopir bise sregep salat kok senengane kok ngene lho. Yo sregep salat ya dulu. Iki anake akeh mergo wong wedok sangklok ngene iki. Sangklok iki. Lho mungkok kene iki birahine tinggi lho Pri malah. Dadi sampean rene iki anu le pangajape kuwi. Ya wong wedok sing gawa daya pangaribawa ngono lho. Nek anek aku ora beda. Lah apa? Kula nyuwun izin menika. Nek aku kan arep dadi gawane Madangkara. Lah kok iso? Soale kan aku ya meh arep diwengku karo Yoga. Yoga Madangkara. Sing iki. Sing endi nak? Mas Imam, sing Gona. Iyalah. Astagfirullahaladzim. Teganian Mam, ora. Ya ampun. Imam. Wah, kowe kebangetan. Seliramu padha karo Yoyo. Weh, nyapa nyemplok aku iki, ora ngapot. Imam niku biasane nggih, lek bengi iki tampil beda. Oh, iya. Semringah, sumunar, murah senyum. Biasane tanpa ada Mbak Apri iki, ngantuk terus ning wayangan iki. Oh, lah. Kayak nyawang iki rasane kok kaya keri ngono ya. Imami berarti termasuk wong lanang kleru lho. Lah piye? Nyawang wedok mung saka rupane tok. Lah, kowe ora ngerti jaman sejarah dhisik. Piye to? Ken narok iki kesengsem karo Ken Dedes ora mergo rupane. Ning mergo wentise, mergo betise Ken Dedes iki bercahaya, itu yang akan menurunkan raja-raja di tanah Jawa. Lho, sawangan Mam timbangane nyawang Apri pun keladuk sawangan pentisku lho. Gila li. Ora, wong wedok metekol lho. Lah wong wedok kulino rekoso kok. Blandong kayu, keruk wedhi. Oh, kuli to iki. Kulai. Eh, ayo piye lho? Tae komandan kok. Gaku. Selamat sukses. Lek Mbak Mimin ini pinter merangkai kata-kata mutiara. Betul. Untuk event gini. Pada malam hari ini tak wis mesti pinter. Gini. Iki lah hari sing intine berkaitan dengan hari ulang tahun Bis PO Haryanto ke-19. Nggih. Buatlah sebuah kata atau kalimat contohnya kaya kae. Aku tidak apa kae? Apa kuwi? Butuh pencitraan. Butuh pencitraan akan tetapi butuh kenyataan. Kenyataan. Ono meneh kae. Diam itu emas, tapi bicara di saat yang tepat dan bermanfaat itu berlian. Contohnya ngono. Ayo saya gawe. Kowe Pak Kuse. Kata-kata mutiara. Kowe sik nolek. Aku PO Haryanto adalah ladang pahalaku. Ya. Lho Pak Haryanto ya iso wae to nggih Pak nggih lho, berbagi nyatane ya kok ngene iki kok lho, ketoke golek duit ning ternyata ibadah lho kuwi lho. Lho, ya. Armada kuwi nyatane nulung wong sing paribasan ning dalan kleleran, pomo pas aku tetek kewengen barang ngono kae ra ya diangkut di benerke dadek kondektur ra ya iso. Ayo, ya serap apa? Lho, ladang pahala ya Mas, lho. Iya, wis. Iya, wis ladang pahala ya serap apa. Kowe iki ora ladang pahala, ladang bengkok. Kowe ayo. Apri, yo. Aku. rasa sok cantik. Si kata-kata mutiara mengenai PO Haryanto ngono ya. Orang kaya yang sesungguhnya itu yang berguna untuk sesama. Sesama jenis apa sesama? Ya sesamae padha sama umat to lho, Mas. Eh sesama jenis. Luar mulai kesetrum to. Tak pateni. Alah dhisik kaya ngopo to, Pak, saiki. Heh. Aku ki wis kaji, mosok kaya ngene kolu. Lah dhisik. Oh. Kayak pas kilaf kok ya. Oh yang mendembaran. Ning anu lho, saya sangat berterima kasih kepada Mbak Mimin karo Mbak Apri. Kula kelingan nalika awal-awal pandemi nika jenengan melonggarkan waktu dengan ikhlas untuk datang ke Sanggar Madangkara, gitu. Kula ngawontenaken wayang elektrik peduli kemanusiaan, terus hasil dari sumbangan itu diberikan kepada seniman yang terdampak. Cik. Salah satunya didukung oleh Mbak Mimin dan Apri. Nah, itu sangat luar biasa.
Pacar yo dadak diumumke ngono kuwi lho. Nun sewu yen Mbak, Mbak Mimin iki nun sewu nggen mbiyen wajah mbok menawa kalah karo sinden liyane. Ning jiwane iki mutiara, seneng tetulung marang padane urip. Pacar ngono kuwi lho. Jiwa lenange ketok banget. Marai ganjaranku sudah lho, jare nek beramal baik ora entuk diumumke marai ganjaranku sudah lho, jane ra usah diumumke mesake malaikat batut nyatet kebecianku lho Mas Gareng. Aku tak pikir-pikir bareng ngono iki kaya nom-nom mani Bu Nurhana. Ya ora Bu Nurhana cantik kok. Gak aku kok. Wah, aku seneng lho. Terane iki bocah iki nadian kaya ngene. Ning kene ne. Piye, Pak? IQ-ne? IQ-ne ngene. Cerdas. Cerdas. Kula niku jane ya bodho, bodho. Mung kadang kalau ten panggung sok nyeritake curhatane ibu-ibu, curhatane para wanita, curhatane para garwa sing kadang kalau teraniaya hatinya. Lah, terus saya sampaikan ke panggung, men wong lanang ki ya ana keperpihakan terhadap kaum wanita. Mung ngoten niku. Iya, ya betul, betul, betul. Dadi sekarang tidak ada kok boceh, semuanya balance berjalan bersama. Ngoten, sih. Ngono. Berarti iki wah iki marayo kakan bintang tamu mumet tadi. Ora, pancen tugasmu kuwi, ora ngatur semene iki, ora. Dadi sak mene iki wedok kabeh sampe lanang dhewe dadi kaya bebek lho. Yo. Lah iki apa? Ya tetoke wedok ngono to, Pak. Pak kok yo. Oh iya, iya. Tetoke wedok ngono lho. Monggo dirahapi Mas Gareng. Pilih sing undi ora. Ora kosek bar mbok singgol-singgolke kok atos pendong. Isine iki apa? Nek karo Lupi malah kena pelanggaran, nek karo aku ora apa-apa. Ora apa-apa. Ning sesuk tekan omah ya bojoku mungkur. Ya, ngene, iki kan PO Haryanto itu punya sebuah grup campur sari. Campur sari. Laras PO Haryanto. Nggih. Iki dimanfaatke ben yoga-yoga Madangkara istirahat istirahat kok Mas Timbul Adi Praitno kowe ngematke penyanyi loro iki ya sing dikersake ndi engko keling aku ning luwe dhisik pengasuhe campur sari PO Haryanto lak Ibu Nurhana mbok menawa kersa lan mboten saya Bopo Haji Haryanto kalian Ibu Nurhana minggah panggung nggih para penonton setuju nggih setuju. Ingkang pundi to Mas? Ingkang ngaten kok. Irwan kae sing kacamata. Oh, kacatengan. Irwan kae selirane kowe. Oh. Mula kok ketok kok lencir-lencir ngene iki lho. Ora kok ekor matanya kok ngene-ngene iki apa-apa arep dikersake aku yo. Kae ora ora ekor tok sasirae. Tole cenes pinter dalang le sinden Budhe Mimin bu gelem to? Nggih. Gelem. Oh lho. Kok lear nyinden kono ki garek tekan ora. Cak cak yo manduk-manduk ki ae sajakmu dengne aku ki sinden bakoh. Nggih. Mas, iki sing diarani kripik gedang kripik telok beriki kudu dicakke. Dikomplite pokoke. Diratani. Mbak Elisa. Mbak Elisa, Mbak Elisa. Yo, iki sing dinteni karo viewer e kabeh wis. Nah kene mana Elisa kabeh do ngono ayo. Wis Elisa ayo. Iki luar biasa iki. Ayo Nak. Nah, Elisa. Ora jak cerak iki wedok asli lho, Pak. Iya, iya. Sekeng talu Pakde Kareng. Mbah Imin. Mbak Ances. Hai. Pak Cahyong. Nggih, sekeng talu. Aku padamu hari ini. Aku juga, ya. Mbak Elisa, aku juga padamu hari ini. Ya Allah. Kene sukum sik karo sing senior. Oh. Kapan? Aku padamu hari ini, Pak. Aja seru-seru gogrok kabeh. Nglumpuk dadi siji. Ora ngono, wedok asli kok polahe malah luweh ganas dibanding iki. Lek iki kemenangane nek dandane wedok ngene iki aku gelem meluk-meluk, nek dandan lanang mboten pareng, mboten pareng. Nek awake dhewe iki padha wong wong panggung itu kan kondok-kondok apa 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 kondok-kondok apa cee, waktu sebandungan ada Pak Haji Pak Haryanto, Ibu Nurhana cee, kulo semua kata terindah untuk PO Haryanto Kak Elisa. Oh iya, ini mau dine waktu rong menit ya iya, aku tuh dia ini berbobot, ini S3 kok
Definisi kata sukses menurut P.O. Haryanto. Definisi apakah kata sukses menurut P.O. Haryanto adalah melayani. Melayani. Berarti sesok mbokku takon rewang, bapakku takon rewang, mbahku takon rewang, bayuku takon rewang kan mergane. Sama seperti kita ya, Le. Melayani. Mau dilayani? No way. Tapi luar biasa. Yang dimaksud melayani duduk kok rewang koyo ngono Mbah Himen kalau di sini. Yeah. Melayani sepenuh hati. Aku tuh sangat terinspirasi sama Pak Haji. Beliau, Ji. Sama Mas Rian juga. Ji. Luar biasa. Mereka itu kalau udah pegang setir di depan, mau sudah CEO, udah direktur, pemilik, tapi kalau jadi sopir tetap melayani penumpangnya dengan sepenuh hati. Ono kerdus ya tetap dikawake, tetap dimanggake. Betapa luar biasa nih, kok yang Mbah Himen pamer, ono gelang sitik pamer ini, ono kalung anyar sitik ini. Kalungnya dicopot wis maleh kok, maleh biru. Tapi kalau orang yang itu. Aku ngroke Lisa omong ket mau tau pamake bis. Pere wis entek oline. Kok ngene? Lebih penting Pak. Atos. Kok atos? Omongane iki kok atos ngono to, Nduk? Pancen ngono kuwi to logatmu. Iya, kan iki asli wong Jawa, Pak. Oh, dudu wong Jawa. Kak Elisa ini dari Sulawesi. Sulawesinya mana? Aku sekon Toli-Toli. Toli-Toli, koyo kenal ya, Pak? Aku kok koyo kenal ya. Aku koyo koyo sedulurian karo. Sekon ndi? Kau toli-toli? Aku wis tau rono. Masa? Apa? Wis. Senane? Gone piye Pak gone? Oh nyelempit. Oh nyelempit. Kebak tandurane. Iku kutha apa kabupaten apa-apa? Desa. Desa to? Gaya nyelempit. Oh itu yang asli toli-toli siapa Kak Elisa? Bapakku sekolah toli-toli, mbokku sekolah Lambelu. Oh. Jadi toli-toli ki gatukane Lambelu. Bukan ngambil lu. Tak kok miris ya aku. Tapi sebegitunya penampilan Elisa pasti ada yang halus. Nah, apa? Dia, maksudnya tuh diantaranya kemungkinan suarane halus. Ada satu sisi yang halus. Ya nek nyuara kudu halus, tapi nek nyuara biasa ini encen koyo ngene logate di Ngapura ya. Ya ora popo. Ayo, kita kan apa-apa. Sama-sama dari Jawa. Iya, aku Jawa, Jawa kowe Jawa. Ah. Iki gembel. Mbok sing rada tatarane dhuwur sih. Gibes. Oh, gibes. Wong karo bolone kok ngono ya. Aku sing kita dari tadi kok ora ono sing memperjuangkan Dedek Mimin ngono ki ora ono ya sing ketok. Ono sing memperjuangkan kalau Dedek. Oke, tak aku ki pelengkap penderita ning kene iki. Eh aku ki mau jane dititipi lagu karo Mas Rian tapi lali apa? Mas Momentum, Rian requestnya lagu menapa, Nje? Mas Rian request lagu tidak tadi ke aku kok kepengin Mbak Elisa nyanyi apa ning lali aku. Nopo? Ya nanti kalau barangkali nanti ya kirim. Ya. Tapi sekarang Elisa mau nyanyi apa untuk Pak Haji dan Ibu Nur? Khususnya untuk ulang tahun PO Haryanto. Oh iya, kandeng ngundang aku ki wis setahun kebungkur tahun 2020 bulan Mei. Terus aku wis dilunasi. Jadi saiki ki dadi tombo kangenku kepada Pak Haji, aku pengen nyanyi tembang kangen. Oke. Dowo banget ya ngomong arek ngomong tembang kangen. Saya tau wis dilunasi ndek meneh sido pentas apa ora? Ora sido pentas. Terus aku, ya ini kebaikannya Pak Haji itu. Terus? Dana tuh gak mau dikembalikan, soalnya ngerti seniman-seniman pada nelongso. Wes digebawa aja Mbak, gak usah dikembalikan. Waduh terima kasih Mbak. Wes setahun kemudian, Mbak ya ditelepon aku. Ya. Besok ini ulang tahun PO Haryanto. Oje Pak ya. Haji siap, gimana dananya? Sampun lunas Pak Haji. Sampun lunas aku ngono. Ijo boleh S3 ini ya golek tambahan. S3 nah, SPP ini larang. Ora kurang kok 15 juta. Lho adikku S3. Wis lunasi ya wis rada dumunke. Yo aku mau cerita. Pancen iki diundat-undat dan Pak Haji ngerti yo. kok gratis wis disamoni meneh ora ana. Boten parengaten iku nggih Mbah Hime. Ora pareng. Kita harus bersyukur terus. Pak Haji ngajarin kita harus bersyukur. Kalau udah tinggi tetap bersyukur, kita rendah tetap bersyukur. Aku icara. Tetap harus rendah hati. Dan iso sukses. Nyonto ale menoro, nyonto lek men. Piye? Nek golek-golek undaan ki ora ning panggung. Lah, nyelempet turut bis-bis. Oh.
karo gawe cicik-cicikan. Lagune apa lagune? Lagune toel toel asuka. Wis ora wis ora. Wis ora wis ora wis ora toel. Bali iki kan. Astagfirullah. Apa ora? Ora tegel aku. Cederek. Nggih dibawani no, ya wis dilunasi kok. Ji, sajuri, cindek ji. Sajuri iki. Ngawur. Daryanto sajuri. Ya Daryanto sajuri. Kok ganti-ganti jeneng lho senengane. Ya, tadi ya, Mbak. Kalau Pak Kur PO Haryanto udah aku tak asmoro ndono aja ya. Boleh. Ya, asmoro adalah cinta, dono adalah memberi, memberi kasih sayang memberi kepada kasih. Semua umat. Ya. Aja tara. Di mana? Di Gun Tadi Channel. Ya, biasanya itu hanya 500. Jadi nah, yang 2500 adalah fan dari Mbak Elisa dan Mimin Apri. Dari Haryanto Mania lah. Oh iya. Soalnya kenapa kita tuh jangan umuk, jangan umuk. PO Haryanto Official itu berapa subscribernya tahu gak? Gak tahu. 325. Aduh. Tiga kalah aku atau mutiar lah aku. Saya ini ya perlu blablaan. Saya ini PO Haryanto berapa official itu? 325.000. Saya 108.000. Mbak Elisa? Aku golong puluhan ewu. Nih, duo sinden bintang? Duo sinden bro. 30 sekian. 30.000 sekian. Pak Gareng. Mas Gareng. Patang ewu. Jangan ngedam gitu, harus orang optimis ngedam. Optimis. Patang ewu. Patang ewu. Hidup patang ewu. Jangan sepelekan Pak Haryanto itu berawal dari 6 base. Jadi arep 300 kalau gini. Ayo pesimis. Walaupun 4.000 tetap buat konten. Jenengan apa ta channel jenenge Mas Gareng? Jenenge napa kok? Mau tak kandhani ngono kok ya ora nyapret. Nyapret nyakrep. Apa jenenge? Bagio Gareng Asli. Bagio Gareng Asli. Para penonton kula suwun BK HP dipun subscribe dua kali. Klik-klik ngoten nggih. Ora sida nunggu. Alah bubar. Ora sida. Saka semangate kok ya. Semangat piye Bagio Gareng Asli. Asli nganggo asli. Asli. Mergo ana sing ora asli. Oh, ana sing ora asli. Iki asli kowe. Kaya iki asli. Asli. Apa kowe iki asli? Akan aku asli lanang. Oh iya kan su kan suki men ngono. Nyangkeng pokor kencanane sing lagi mirsani. Sinten mawon, Pak? Win, anakku lanang Win. Sedulurku lanang Markonye. Guruku lanang Kartopel. Kartopel. Kartopel Markonye karo Win. Mas Win iki Mas Triluweh kuwi. Triluweh. Pak Markonye. Markonye iki dagelan. Nggih. Ha iki guru spiritual. Sapa? Kartopel. Nah. Mila kok dalu menika mboten Jawa jebur ditenggani kali Pak Kartopel. Ya ora ya pancen ora udah. Ayo. Nah, Mbak. Ini toh Pak Cahyo. Nah, ini kan bintang tamune akeh. Yeah. Dia dibagi Lek Men juga dia adalah sinden fenomenal oh, pada iya. Zamannya. Kan mau gatel oh, pengen iya, muni iya, wae lho Pak. Iya. Monggo sakniki sing bacotne Mbak Mimin ya Lek Men. Ayo. Elisa. Ya. Sebelum kamu direkrut bersama Madangkara. Sebenarnya sing meh direkrut ki aku. Mimin. Ning aku pertanyaan besar, direkrut ki mergo suaraku apa dikersake Pak Cahyo? Lho. Oh. Nek nganti dikersake Pak Cahyo rak emane-mane ku seduluran kan Bu Kesi. Oh. Lho, aku tetep bisa jaga perseduluran.
Ya aku mungkin aku sah mumbul sah sukses melu madang karo ning eman-eman seduluranku. Oh, ya, ngerti toh? Mbak Mimin, anakku wedok jenenge Rangku ngerti toh? Jujur bae enek Bukesi, enek Pak Arianto. Sampean pancen are tak kersake. Lho. Nggih, dadi ora nggo sinden ning pancen tak kersake. Lho, napa kok ngono kok tuh? Tak gawa mulih ning omahku nggih seret-seretan anakku Rangku lho. Piye, Pak? Piye? Kowe dirasani karo dulurmu. Pripun? Ngomong kemayu kaya bolong-bolong. Ayo. Ayo Mbak Mimin. Ayo. Mau. Ayo. Wedak lho, suara wedak lho. Wedak. Nganggo ngetrek bareng. Vokal konsonan harus jelas. Ada teknik. Lah teknik miking dadi ora kudu banter ora power terus brebeki kuping. Nganggo rasa. Gayamu kaya gila iki. Isi. Oh isi ta. Nek dengar. Awu. Gua jinan. Aduh. Cengkoe kaya cengko asu aja gelas. Kekeliruannya saja sudah membuat gemas banyak lelaki. Betul, betul. Apa nek bener lho. Iya. Ra malah aku kualahan dalar nglayani lho. Mung kekeliruane wis dadi gemes. Wis beto iya ngono ba. Ah kaya balang-balang. Sandiang kelawan. Coba lek nembang wedoke apa kudu sikile tengen maju ngono kuwi. Kadang kalau ngeternya gimana terus ngeten kamarnya. Itu kalau cewek kayak gini, nek cowok biye, nek cowok. Pangan. Wedok, wedok. Lanang. Saiki lanang wedok bareng ya. Mengemet nongko iya. Yen kulanku antek gumun lho. Piye? Rupa ayu, dedek etuk, swara merantasi. Kecerdasan juga. Kecerdasan ya insyaallah sithik-sithik. Sopo ayu? Kula. Dedek ape? Rupa ayu, swara ya merantasi, sinden ya bakoh. Dadi kula nek ra kuat imane, mesti kula dolo-dolo meteng. Lho. Piye, Pak? Nek mergo iman kula niku kuat. Piye carane aja nganti dardah antara siji lan sijine. Meteng piye wong kandungane ning cenglok meteng. Ora omongan iki kok ngono iki kaya aku bolo-bolo. Ora omongan iki kaya meyakin-yakinkan kowe. Kowe iki omonganmu menjebak kaum lelaki. Marketing ya ngene iki no harus percaya diri sik lah. Marketing ra percaya diri sapa pembeline ra ono lho. Kaya ngono kok di marketing iki. Lurian perlu pasang sepadu kok. Ayo nak Pri. Oh ini muridmu. Ajar kendel nak. No. Ya Mbak Apri. Wah iki jos iki. Ki mung menangen nom tok. Allah. Ah ya niki tukang slentem e kolu. Dikene pocong ngene. Mim Apri iku. Model penyanyi kita ke sertifikat yo ngene iki. Regane kenapa? Lah yo saking apike. Dandan ngemong. Nek swara lanang mau piye, Lek? Nek cewek itu. Oh, ngene begagak. Lanang, supo nek lanang. Ya ben ya, Pak. Iya. Wong, iya iki. Iya. Kok malah kaget dhewe iki piye to? Wekih nyuara dhewe iso kaget dhewe iki lho. Lah ketok isis ngoten lho. Dibukake subopere digedheke. Wong balek sabarna kaya Ki Sujar ya wis. Aduh. Terus sangon dalem. Lho Sujar dhisik arep lairan bojone rodok kameran le nyuwuk ya aku. Oh kaya apa-apa iki cara ya ora nyuwuk nek kowe iki. Ora. Wah, jane lu gocek ini sing seneng iki. Napa? Iki nonton wayang kok nganggo gelungan.
Urung-urung wektune kok. Urung lho, aja penak-penakan lho ya. Wong melek saperna rima sudah seperti uul suara-suara. Eh, duduk kamu. Inces lo, GR banget Mbak Himen. Mentele ra umum sing Himen. Makili kalian-kalian ben kalian tidak takabur. Wis eleke tak pake ngono lho maksud e. Iya. Ora. Berarti sesuk sing susah sama dhewe, soalnya ada ora takabur. Mimin iki ngene-ngene ora kelingan biyen gane nyegati truk pasir. Yo, saiki tembang kangen kula nyuwun kaya ning channel Dalang Sena nika le joget kudu padha. Betul. Jadi senaga. Salah satu harus ada yang menjadi panutan atau menjadi herder. Yo. Ya, sesuai namanya panut, leader kok. Oh, leader, ya leader. Nek carane senam instrukture ana lho. Ayo, kembar kudu kembar lho. Monggo ca dipun aturaken tembang kangen dados. Thank you.
kroso lewat kebun kacang. Api bangun. Luar biasa. Mbak Elisa, ini adalah salah satu kegemaran saya melihat Dalang Sena ketika tampil dengan joget bareng apik tenan, energik nggih. Iki jenengane trio parasetamol. Parasetan ya. Parake pusing. Parasetan. Sik niki kula siji melih Mas Gareng tak nyelani dulu nggih. Sinten? Niki genduk Diajeng Candra Mulya. Mbok menawi saged kangge perbendaraan utawi referensi untuk campursari. Betul. Karya dari Mbah Sukron yang jarang keluar namun seger. Apa, tentang mas? Kisah kasih seorang Prabu Basudewa dengan istrinya yaitu Mai Amirah yang diganggu oleh Yasoda atau Sagopi, dia adalah sinden. Ketika dia itu main HP, terus Sagopi itu foto dengan vulgar tanpa busana dikirim ke Basudewa, akhirnya menjadi getar rumah tangga Basudewa. Judulnya ini mesti XXX. Oh bu, ngawet emang. Judulnya sakitnya tuh di sini. Oh, ya, men kono di. Ayo, ayo. Kisahnya cek no diajeng. Tak nyelani dulu sih. Kene no, alah ya, menik-menik lah. Ayo, sakitnya tuh di sini. Sakitnya di sini. Aku nyawang kowe koyo aku ngilu karo aku dhewe lho, Nak. Wah, ajune kok ngono. Sing ngiringi mriki, Madangkara. Nggih. Madangkara. Madangkara. Nggih, nggih. Non, komplite ya nganggo bawa. Asmarandana ora apa-apa, padha ning cakepane beda, isine beda. Ya. Ya, Nak. Kakanda kok, kakanda kok ya nek Sukimine terus metu. Ya aku mari. Kok gila nih ono tole imin. Kok gila nih. Simpan gambar tak senono. Kok simpan gambar tak senono. Simpan gambar yang nonong. Yang tak senono. Tak senono. Tak senono kok nonong. Ini gambar maksudnya. Jadi Sagopi ngirimi gambar pas tanpa busana kepada Basudewa konangan Amirah bojone Basudewa. Oh, bojone Basudewa Amirah. Heeh, Amirah ingsun. Wah, edan. Sujarah. Amirah. Amirah. Tak lama semua tahu. Out. Prahara Nagri Mandura. Si Basudewa tak kusangka, tak kusangka, tidak kuduga cinta suci, cinta suci. Kopi. Lah iki awas.
Yuk. Berani vulgar kadi. Yoso Mbah Sukron Suwondo. Seneng aku lah. Sing wis kondang lak sesi deman kaya sambung panci dalu wis dikenalke Mbak Elisa. Mungkin niki nanti bisa viral. Judule apa iki? Sakitnya tuh di sini. Tak kira konangan. Lah yo konangan kuwi akhire sakit. Sagedipun garap mawi campur sarinan nggih menika. Saget. Aku sing seneng ki iki polo segane nganggo metu kopi. Lah iki lho. Sagopi. Sagopi. Oh, kruwuku metu kopi yo. Bareng suwira tanggapan sama Le Sudorungan ah, aku mimboh. Tapi bagus, ini nanti semoga bisa populer. Amin, amin ya Rabbal. Kok lanaki ngerti dodo sidik wis bingungi kok ki mau vulgar. Ayo. Tidak senono. Lah rak yo. Kok ra dirubung laler nek. Oh, ora enak yo tetep golek sing sidik wae. Penasaran yo, Pak. Senine ono. Iya. Ada tantangannya. Ada tantangannya. Sesuk tak kirimi foto nek. Atibane mbok kirimi yo aku ndelok ngono dhewe. Bintang tamu tasih kata. Mbak Eka, yo Mbak Eka. Mbak Eka. Harus sapa sisan ngono? Mbak Agi. Boleh monggo sinten mawon, Mas Gareng sing sutradara iki. Iki Agi Eka. Ayo. Ning kene iki ora piknik. Ayo. Ya, ini kah? Kah? Aku ana ora lek. Samu aku ki katrol kok piye? Iki banci sukses ya. Banci sukses. Aku ki wedok. Mbak Agi kula tulungi mboten Mbak Agi. Nggih, sugeng dalu Mbak Eka. Wah, iki seniman rata uleren Mbak Eka iki. Bener. Nggih. Tak aku bareng nyawang Agi iki. Sing wedok asli kalah luwes karo sing wedok ora asli. Lah kok iso? Lah pripun to? Delok to, sawangen caloro iki karo Agi lak luwes sah loro kuwi malah. Ngen pundine? Mlakune, lagak lagune jajal. Body language-nya iki lho, pri maksude lho, lek terdok-tedok ini iki lho, rak lho, ngene iki lho. Piye mau sing pas cakepane vulgar ngono mau piye? Iya. Rupa rada kuciwa sithik, Pak Cah sewang ndika rupa kuciwa sithik ning tapi-tapi doyo. Sing ngendika Pak Kunta di channel. Doyo. Kanti asane iki Mas Agus. Nggih. Mbak Mimin iki lho pamane ditutupi koran nggih nggen muka, nggen dodo karo nggen meteng nganti tekan sikil. Apa kuwi yo? Lho, kok India, kok artis India. Jeru. Bareng bareng korane buka terus, wah. Lah. Padha to. Sugeng dalu Mbak Gi. Wilujeng dalu Mas Cahyo. Lho kok mboten bareng kalih kanca-kanca Madangkara wong padha karanganyare lho. Lah nggih. Lah nggih piye kok? Nggih bencing. Dibadani nggih. Nun? Nggih. Oh nggih. Kapan-kapan nggih? Kapan-kapan. Mbak Agi diderekke Kang Garwo. Eh ngaten. Iki nyinyir pingin ta. Mesake deh. Apa? Kok ora pengen diterke wong sapa ngono to, Mbak? Eh, sabar. Sampeyan kok ora pengen karo Mbak Agi.
Gareng lagi nyekel sagopi lho. Iki jenenge gulemku lembusi. Ayo ora obok-obok. Ora aku obok-obok. Oh alah. Silek, Lek. Silek ya. Kae wong wedok kasare kamu. Lho mending aku to, mending aku to kandhani. Wong wedok kasar mulo ya ora ndang entuk bojo. Saplake mlebu paguyuban iki lho, Pak. Apa? Nek dhewe rak pancali. Pancali apa kuwi? Paguyuban banci liar. Lha terus? Mbak Eka ki Rojali. Rojali. Apa kuwi? Rombongan janda. Lincah, lincah. Lincah ora liar. Rombongan janda liar. Rombongan janda lincah jenenge ubet golek pangupa jiwa, golek pangan ki pinter ngono lho. Haryanto tetep kindel to nek Jakarta kok janda lincah ubet golek pangan lho nek nek Mbak Agi ayo Mbak Agi Mbak Agi iki ya piye ya lar mestani lho piye ini wedi aku improvisasi dong nek ya bersyukur ing atase nun sewu Mbak Agi lak saka Hungaria. Hungaria namun cinta dengan budaya Jawa buktine kersa gelungan kersa ngangge bayak kersa ngangge jaring luwes mboten nek kula mboten luwes panjenengane panjenengan iku pancen tiangi pas lahir tiba sampir. Napa niku tiba sampir? Tiba sampir niku kalung usus, napa-napa nek dikatakan. Patut, napa-napa kewes. Tapi nek Mas Mbak Mbak Mimi niki ketoke anu kalung nggih tisu, tisu WC. Iya. Tisu WC. Jadi anu siap dilap-lap-lap ngeten. Oh iya, oh siap dilap. Ya Allah. Meneduk. Banyumasan. Lah, Mbak Agi mending menguasai lek Mbak Eka genah jos. Ora bawane. Mbak Eka ingkang beksa. Karo kowe to Pri. Lah iki stres latihan lho. Goleke kanca ora. Ayo Bu Taslim. Diarani wong wedok apa, Lek? Rai Wungkal Gerang. Sopo? Apa kuwi? Karo bojo mamah karo maroto ngincim. Aku iso ndi maroto kowe yo. Ya maksudnya orang yang dituakan. Ya maro dewi. Ora dadi. Mesake Pak Taslim ya. Ayo, Bu Taslim kon munggah. Nih, kowe munggah. Monggo ganti go lawuh Taslim. Ayo. Monggo, monggo Mbak Uni menang. Bu Taslim. Loh, Bu Taslim bareng to? Iya. Walah ngono, ngono mangkat dhewe-dhewe gayane. Walah lah. Iki nek cara wong wedok. Ya Mbak Eka, disi ana Mbak Eka. Ya. Singgat. Kepenak iki, Pri. Sing ngene buntute jebul penak ya, Pri. Iya. Toya. Dadida. Ora nggo jenggel. Kowe ngombe wae ya, dadida barang. Kopiku ilang. Ning, kopiku ndi? Iki lho, Ma. Sagopi ilang. Mbak Eka, nggih. Putrimu Mbak Madui mendina latihane ning studioku lho. Titip Pak Yaya. Ya mbok dingo apa piye karo nggawa apa ta apa. Mesakne dalang-dalang cilik sindan cilik ning kono mangani botol ren apa-apa. Lha tanggung jawabe sing di omah. Aku mung cepak nggon kok. Apa bukes iki ya ora ego-ego apa piye apa ora iso, ora iso. Lho bukes iki kok nyugoi tamu wong bojone dhewe-dhewe ora dipaupeni kok. Apa? Wah, kemprah! Ah, diri jumu bar bogo ngelus-ngelus Taslim barang kok. Dulu boke kene. Ngelus-ngelus sirah. Oh, rezeki anak soleh kok diperek ke. Dilus-lus sirahe. Karo di iki jane iki blangkon apa cap ngono. Ya Mbak Eka. Sapa?
tambah sak personil. Tambah personil ayo. Monggo. Etika Maharani. Oh, Etika Maharani. Wah, iki yo bintang film pendek iki ya. Wah, elok iki. Bintang film pendek. Lah filmnya lah durasinya pendek to, Kak? Iya, Mbak Iis ya. Aku tak lungguh ya, beri supply bar flag iki lho aku. Rahimku lemah banget iki lho, Mbak. Jadi ini bar meskra. Lah ya flek kok Mbak, di satu sisi yo karirku pengen maju tapi nek fisik ora kuat ra yo aku yo ngapura tenan yo. Wis kan metune andong no. Tenan rentan banget tok Mas aku iki ketok. Kok iso teko andong. Omongnya banter tapi rahimku lho lemah banget iku lho dadi ngono bahas sithik ngono ngeflek. Aku gemang. Aku gemang. Ketika kene lho jemu nyumpel ning kono kene lho saiki longgar kene. Blockinge lho blockinge. Bukan kemarah lara. Simpingan ki wo ngadeg. Lho kok le. Wo koncone. Iyalah. Karepku alasan flek iki men entuk lungguh. Oh, Pak, asam aurate ku mati. Oh iya. Wis tuwek, Pak. Asam aurate. Aku terima nyong ikhlas ngeranda selawase. Ore. Temanan. Ya Allah. Kok rasane ora ana sing kuwi-luwil to ya? Gak, wis gak ngepek. Nanane nanane nanane. Yo kanggo cakep pan. Mangkene iki. Wis go wae. Blokingipun Mbak Acep. Kono enek. Kae joget mriko, sing joget kono. Dek gembret dek, kono dek. Sing Mbak Agi ingkang nyekar mriki ingkang nembang. Kameramene bingung lho mbok ngempel dadi siji. Oh ning kene kabeh. Oh ya. Yo, apa iki bacote, Kak? Eling-eling. Oh ya. Eling-eling. Monggo cah dipunaturaken. Eling-eling Banyumasan, monggo Pak Dwijo dan kawan-kawan. Dados. Oh.
rasaku garasi iki kaya mabur-maburan. Mabur-maburan ning iki kene iki penari lengger telu sajake gawani dhewe-dhewe iki. Kok iso? Iki sajane. Gong tekan benang, sehingga tukang saron ora kompak blas. Ora apa-apa pancen yo ora setelan ora latihan. Karane dhewe-dhewe ning spontanitas dadakan, dadakan. On the spot langsung ning panggung ya, Pak ya. Ah, pokoke ya itulah namanya profesional, apapun yang terjadi harus dijalani. Berarti Eka unik tikem ki berarti pewarah sing tak kandak ke bendino ki jenenge diserep tenan-tenan nyangkut spontanitas le bekso ya becik warah wong kowe dhewe ra duwe arah. Nek perlu diapresiasi Mbak Agi juga nembange Banyumasan ya fasih banget. Ing ngatasé wong luar negeri Banyumasane ya jeblus. Nah, ora cicir blas ya. Mergo ning ngudi ya tenanan ngono lho. Ya ora cicil. Sing jeneng Piai Monco iki lek sinau kudu nganti sak isane ngono kuwi. Mboten namung setengah-setengah ngaten nggih. Nggih, mboten namung setengah. Menika Pak Kunta di channel, menika tasih kathah ingkang. Oh, cuma kayak channel tak keprok. Oh iya. Ditelokne anakku e. Halo Bapak Kunta di channel ngono. Lah wong iki dipromosekke kok. Ya channel ya channel jenenge wong ya ora sakek channel. Ya ngene ku tak dicengel. Ya ben ayo. Ning subscribe lak 100 luweh. Iya iya. Aku 4000 kredite murah. Pokoke Mas Gareng tugase Mbak Mimin, Mbak Apri niteni sapa bintang tamu sing urung nembang. Ku diaturke nggon goro-goro. Aja diaturke limbuhan kabeh ndak keweken. Oh, ngaten. Iki limbuhane dikacik. Yo. Heeh, ngono. Mene waktu sampean istirahat membuat setelan supaya nanti goro-goro iso dier. Gampang. Gampang. Ya, muga-muga kabeh entuk pengasihi Gusti ingkang nyipta jagat klebu PO Haryanto. Ya, budalan ketoke nduk kae.